di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya ada istri yang setia. Jenengan ya opeh saiki anake saiki loro wis dadi wong kabeh pikiranmu kemelinti kowe. Maune dadi munyuk ya Mas Amun. Dan ini menjadi rekor muri dagelan. Nyapa? Lagek teman ki dagelan metune kuburan ki. Hartawan. Harta ki bondowan ki pelaku dadi wong sing sugih duwe bondo donya kuwi hartawan. Wih, lah nek bakwan. Bakwan. Apa bakwan jajal? Bak ki wedok, wan ki pelaku dadi bakwan ki sing gawe wong wedok-wedok. Lah nek wong lanang apa? Pentol bakso lah. Bioban kuwe teko. Kita enek sing urung mati. Yo pas kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mak Cangik Yulimbo. Nggih. Salam taklim kurmat kula dateng Bapak Wali Kota, Bapak Haji Maidi sembah nuwun kuwangen kula kalih beliaunya, Pak. Mriki mawon. Teng pundi? Oh mriki no. Wah, wonten para wonten piyai-piyai sepuh wonten ngandhape. Lah mengke sing belakang tidak kedengar. Oh ngoten. Lho nek mboten ketok mboten masalah. Lah pripun? Nek pengen ketok, pengen cedhek ya ben nanggap dhewe to, Masya. Mangsane Masya. Pangapunten mboten ngirangi raos kurmat kula nggih, Mak Cangik. Nggih. Alhamdulillah. Sampeyan ning kene apa ning kono? Aku tak ning kene ya. Ah nek ning kene 750, nek ning kono 3,5. Yo. Milih ndi? Aku tak 750 ae. Lho, ora milih sing 3,5. Aku tak ning kene penak kene. Lho, lah sebabnya kok milih kene ngapa? Nguyuh langsung jedenge ngisor kene gitu. Mangsamu. Ha mbok teng mriki mawon king napa lho? Saru menawi kula wonten nginggil. Nggih. Panjenengan mawon lenggah wonten ngandhap kok kula malah bedigasan wonten nginggil lak mboten kirang prayogi ngoten nggih. Nggih, Pak. Dadi alhamdulillah dalu menika ropian hari jadi Kota Madiun. Nggih. Lho, wontene menyatukan berbagai dalang mulai generasi milenial sampai generasi sepuh kados panjenengan. Lho, piye to? Sepuh to. Sepuh. Sik bocah ya kuwi. Oh, sik bocah to? Lho. Lho, lah ngono njaluk larang yo an. Kudune sik bocah. Sapa sing ngomong larang? Ha, sampean ngono kok iso. Setrome gulune. Mangsane lho kepiye ora bangga sampean? Hebat tenan. Gaweke panggung sak Madiun iki istimewa menan. Nah iya. Lek trimo kutha-kutha sak Indonesia kalah karo Madiun. Lah nggih. Wayangan sewengi terope permanen ngene. Yo, tenan Madiun lho, Mas. Aja mbok tantang Madiun ki nggon gudange budaya nggih to, Mas. Nggih, leres. Dan ini menjadi rekor muri dagelan. Nyapa? Lagek teman ki dagelan metune kuburan ki. Kita itu mencari berkah dan barokah. Tapi bangga Nah, nggih to. sing tak lewati iki duduk kuburan, duduk makam sembarangan, Nggih. tapi Nggih. makam pahlawan. Betul. Yang memperjuangkan Indonesia itu menjadi merdeka. Lah iya. Ora ana pahlawan iki awake dhewe arepe dadi apa? Lah nggih to, karek ngrasake penake tok to. Iya. Kariming nampa merdekane tok to, Mas. Nah, Nggih, leres. Mulane kita harus menghormati para pejuang dulu. Iya. Pahlawan. Termasuk Bapak Maidi itu juga pahlawan. Nggih. Pahlawan Kota Blitar yang selalu Madiun, Madiun, Mas. Madiun. Sik to, pahlawan biyen sing proklamator pertama sapa? Lah kuwi saka ngendi? Blitar. Lah iya to, urung tutup lho. Dagelan ngene iki. Sompele sing mati sing basa sik cangkeme ngene iki. Terus aku arep sikatan terus awak-awak cangkem ning neraka ngono. Madiun. Lah iya sing tak omoni pahlawan biyen sing nalika berjuang Bung Karno kuwi saka Blitar. Lah ini tongkat estafet yang diteruskan oleh Bapak Wali Kota Bapak Haji Maidi. Mula terbukti dengan kepemimpinan beliau sudah maju Pemkot Madiun. Nah, niki. Gitu, Pak. Tepuk tangan untuk Madiun. Mula aja main-main kowe. Pahlawan sampean ngerti pahlawan. Lho ya ora no. Pahlawan. Apa? Pahlawan itu dibagi antara pahlawan itu pahala dan wan. Ayo. Pahala iki aja jane. Iki sinan gara-gara Blitar ya ta. Madiun iki. Iya.
Kowe tak biacok nang. Iya kok kowe dadak kenying apa to? Pahlawan ki pahala. Nggih. Wan ki pelaku. Dadi pelaku ya yang tidak mempunyai tendensi ora duwe pamrih golek pahala. Kuwi sing iso dalani pahlawan. Oh, berarti niki cetha banget Mas niki. Nggih. Pahlawan. Dadi cocok karo brionya Bapak Maidi. Bapak Maidi. Bapak Maidi. Ayo. Ngapunten nggih, Pak. Lah, Pak Paidi iki omahe yo Blitar mau. Bapak Maidi. Iya. Jadi beliaunya itu memajukan Kota Madiun, orang duwe pamrih apa-apa, tidak mementingkan kepentingan pribadi, tapi mementingkan warga masyarakat Madiun. Alhamdulillah, luar biasa. Berarti yen pahlawan kuwi tembunge apa mau? Pahlawan ki wan ki pelaku, pahala ki pahala. Jadi pelaku sing tanpa pamrih tidak mempunyai tendensi golek pahala, aku sing saudarane pahlawan. Niki Mas. Nggih. Niki kedah dipun jidet Mas. Loh, iya. Iki penting iki ngaur. Iya. Berarti yen wartawan kuwi beda meneh. Wartawan ki warta ki berita, Nggih. wan ki pelaku. Dadi pelaku sing golek berita iku wartawan. Lho, bocah iki lho. Rupane kaya jeding iso muni kaya ngene lak ya mak. Moh aku mau padane jeding moh. Lho lah ngopo to? Jedingmu banyune mati blas kene apa-apa niki. Ayo usaha to kok iso. Yen wartawan bisa wartawan. ngateki. Ya. Jutawan. Jutawan juta ki dhuwit wan ki pelaku. Dadi wong sing duwe dhuwit akeh kuwi jutawan. Wah. Dermawan. Dermawan, derma ki darma, darma ki sedekah wan ki pelaku. Wong sing seneng sedekah kuwi dermawan. Hartawan. Harta ki bondo, wan ki pelaku. Dadi wong sing sugih duwe bondo donya kuwi hartawan. Wih, lah nek bakwan. Bakwan. Apa bakwan jajal? Bak ki wedok, wan ki pelaku. Dadi bakwan ki sing gawe wong wedok-wedok. Lah nek wong lanang apa? Pentol bakso. Dia bleset meneh ta. Cilot barang. Wong ki paling ora kok ngono. Wah, kowe golek ya apa enak bakwan. Loh. Apa yang dikerjakan oleh beliau Bapak Maidi itu memang pas, menjadi Pak. sukses. Apa meneh hari jadi Kota Madiun yang ke-104. Lah iya toh. Pas iki. Piye? Cocok karo pagelaran bengi iki. Ya. 104. Ben dijelaske niki. 104 ki angkane 1 0 4. Iya. Dalange 1, sindene 4. Wah, iya. Iki 104. Sing drane 104 ki angkane 1 karo 4. Kuwi temune 4 kiblat 5 pancer. Bocah ki kowe ki ngono kok ora gelem nyalonke juru kunci kene apa ngendi ngono. Dadi ki ben iso entuk penghargaan ngono. Aku ki wis nyalonke juru kunci, tapi lahannya baru. Iki maite rong enek. Kira-kira kowe no piye kira-kira? Lho nek aku ki ra mungkin to kok iso. Lho niku Pak. Dadi pas jenengan ingkang ngasta waranggonane sekawan iki pas sing darani 104. Nggih. 104 ki jumlahe 5. Nggih. 5 ki sing darani 4 kiblat 5 pancer. Iki ilmu tuwek lho. Iya. Iki ilmu tuwek aja ngomong niku. Iya. Iki saking tuweke iki sedina tiba ping 5 ning jeding. Kuwi buyuten. Buyuten. 4 kiblat 5 pancer berarti wonten panenggaing apa kuwi jenenge 4 kiblat 5 pancer. Iki padahal ning Madiun ngene iki. Iya. Madiun. Kok iso punjere ning kene kepiye Mas? Tak omong. 4 kiblat ki arah angin. Utara, timur, barat, selatan. Wih, elok iki. Elok. Rungokno iki. Iya, bener. Aku meh lali iki. Utara, barat, timur, selatan. Ini iki Mas. Lira tanggapan. Niki kedah dipun cekel niki. Sik kuwi kudu mbok jelaske alon-alon. Kuwi lek wong Indonesia, tapi ade jejere wong Jawa. Kudu iso ngertekne arti Jawa. Berarti mbok gawe Jawa. Jawa. Oh iya. Berarti wetan, kulon, kidul lan lor. Iya kuwi. Jenengan pun montak mantuk tok lho. Nek nggon ngilmu kasepuan pinter niki Mas. Penduduk tenan nggih. Tegese wetan kuwi apa Mas? Wetan ki tegese wong Jawa aja sok seneng dhewe tinimbang klebon setan. Apik lah niki. Mergo apa? Wong dhewe sok kala iki tidak mempunyai imajinasi tapi ngalamun. Bahaya. Tapi ternyata terbukti warga masyarakat Madiun kuwi tidak ora seneng dhewe tapi berkumpul untuk musyawarah untuk mencapai mufakat. Bagaimana untuk memajukan Kota Madiun itu menjadi barometer kota-kota seluruh Indonesia. Elok, hitan. Pangan amuntung lho kok iso kaya ngono kuwi.
Edan iki. Aku mangantung to, isu takoni kupu-kupune. Kuwi yen wetan, Mas. Wetan. Nggih. Njur ana. Sik to, kalem-kaleme. Aku 2 tahun tanggapan rodok lali Banjalan. Wetan. Wetan njur kulon. Kulon ki saka tembung lumakwa kanthi alon-alon besok bakale kelakon. Wow. Ternyata Madiun kalem dan terbukti pembangunan pesat semangat ora kendat dan ternyata bisa bermanfaat. Alhamdulillah lho. Kulon kaya ngoten lho, Mas. Ngene iki lho, ngantek rambut tambah 50 biacok ndasmu aku. Iya. Lho wong ki dalam kerja keras. Oke. Kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas itu penting. Dudono, Pak. Ayo kowe. Iki ngene iki Kidul. Kowe. Wah. Kidul ki apa coba? Kidul ki saka tembung insyaallah kalau pembangunan itu sudah pesat di kota Madiun, rezekine ora bakal mandul. Lah dalah iki. Perekonomian akan berputar, samu barang akan bermanfaat, sing pegawe mundak bayarane, sing dodolan insyaallah bakal laris dagangane. Elok iki. Ngene iki lho, perekonomian berputar. Apik-apik pembagian ya. Wis roh. Sing ngaltekne aku nyapa to nyewang ya. Lah aku kelak memperkuat to. Rasa memperkuat kowe iki asline nunut pinter. Kowe mbok ora sombong kok iso ngono. Terakhir apa? Lor. Lor ki apa? Lor ki saka tembung insyaallah bakal molor. Lho wong ki apik kuwi apik. Ya. Tegese molor ki rezekine molor, pangkate ya molor, tegese modot mundak. Sing dadi maune dadi petani, besok dadi pemborong. Elok. Sing maune dadi pedagang, besok dadi pengusaha. Sing maune dadi bupati, besok dadi wali kota, sing maune wali kota besok dadi gubernur. Alhamdulillah. Molor apik-apik. Sing maune dalang iso dadi pengrawit. Lho. Kudune munggah. Mudun kuwi. Kuwi mah mudune kok iso. Tegese iki mblajari pengrawit. Oh iya, apik. Berarti sok nek sinden ki iso dadi apa? Song mane sinden sok ben meteng. Lah kuwi dadi ibu rumah tangga yang bermanfaat, yang berguna bagi keluarga. Elok apik. Mula nggen arah niku arahen paham. Iya no. Berarti sok ana salah sawijining satriya sing bakal bisa nek nggih apa iki kowe? Lho. Lah wis tentrem kok nggih satriya kuwi nyapa. Lho, luwih bisa memakmurkan kok dan menyukseskan kok. Iya kuwi sing tak anteni. Nah, ngono. Sing tak arani papat kiblat 5 pancer. 5 pancer ki besok Madiun bisa kaleksanan utawa apa sing dadi jangkae bisa dijabahi dening Gusti. Kira-kira bulan September tanggal 10 jam 12 bengi yen ana jumudule satra piningit. Iya. Yen bathuk katon sumlorot. Iya kuwi. Aduh, sapa kuwi, Mas? Wong nyuluh kodhok. Kira kepenak to, Mas? Ngomongin tenan. Wong aku dhewe urip kowe bingung ngomong. Mula wong ki budidaya nggih to, Mas. Nggih. Yen kepengin pinter srawunga karo wong sing kepinter. Lah sing ngomong sapa? Wong pengen ngerti hukum ya ahli hukum sing kudu disrawungi. Ngono. Nek kepengin sukses ya srawung wong sing pinter dengan tata perekonomian. Dadi ngono lho. Pengen ngaji sregep ya gandul sarunge yai. Ndek iki tak ganduli malah melorot ya ini tak kasih. Lah kuwi kleru sampean kok iso. Kleru ya corek. Lho. Kok kleru dicorek maksudnya sampean ditimbali sini untuk menguatkan pementasanipun penyanipun Mas sapa iki? Ayo sapa? Ayo. Lah marahi kelir murah nek tulisane lho Mas. Mas, sok ben arepe digaekne karo Bapak Maidi. Karena ini putra daerah, sok ben arepe digaekne. Lho. Iki ta? Sampean biyen yo gawe tulisan ngono ta? Ya nek tulisane ngono ndalang biyen. Enek aku biyen. Sapa kuwi? Aku biyen akhire terus ndalang mek sewengi tok. Lho, lho kamu kok apik lho wayang kamu. Apik gundulmu. Lho jenengku sing elek kok. Lho, lah ngopo? Jenengku kan Amat ta. Jo kluthuk Amat Sokai bin Aljibak ngono ta. Lah ngarepe kan Ki. Lah mesti no. Di bordir go dino kiamat ngono. Akhire yo kiamat tenan pandemi 3 tahun ora tanggapan ta, Pak. Lah kowe kleru kok iso. Lho, wong ki nuwun sewu lho Mas nggih. Iya. Dadi nek ngomongke nggon wayang kok kaya iki bengi wala-wala sampun dipun gelar kathah sanget. Nggih Mas Adit. Generasi milenial
generasi budaya-budaya ingkang sampun dipun gelar ini sudah terbukti. Berarti beliau Bapak Haji Maidi menika tresno kalian budaya, Mas. Ngoten. Dan tresno karo putra daerah. Amin. Mula sesuai dengan asmanipun Bapak Maidi. Iki lho, suwi tantene suwi. Kowe mau ngantekke apa? Ngantekne jelasne kleru bosok iki aku. Lah iki aku melu kowe lho iki. Lho wis to tenang ae. Tenang gundulmu. Ndek ngenane kowe jelasne kleru akhire mulih ra bayaran. Lho ning lak langsung tak transfer to kok iso. Transfer 250. Jangan melihat nominalnya. Tapi paling tidak keikhlasannya dalam mengemban amanah budaya itu kepiye ngono lho. Hati lho jelasne. Lho iya toh. Saya itu sama Bapak itu wis sering kali komunikasi kok. Ya tapi sik plek aku. Apa iya? Tenane Mas. Lho. Kula iki pandemi sapa ngriki, Pak? Lho. Kula niku dadi ya dodolan tahu, dodolan brem kula. Lho, apa iya? Kerep kula anting Madiun mriki. Lho, berarti sok ketemu sama Bapak? Iya lho. Bapak kan ya saudara toh? Karena aku saudara. Loh. Isik tunggal ibu apa tunggal mbah ngono? Loh, iki mau kan ketemu saudara karo. Ketemu aku toh? Iya. Saudara siapa ngono? Berarti kan saudara karo. Maksudnya saudara siapa itu kok sampean ki sapa ngono lho kok ora saudara. Kuwi lho Mas. Wah, bocah ki kakan ngombe pil cengoh ketok iki. Tak kira nganggap aku saudara. Ora kok iso mangsane iki lho. Mula Bapak Maidi ingkang lenggah. Nuwun pangapunten. Kirang langkungipun wong otak-atuk gathuk nggih macange. Mula Bapak Maidi. Lah ini. Maine ngandeng makam ngambene dupo tok ya wis. Kowe iki kok kenyih nyapa to kok iso. Ambon semangat ngono ora. Iya. Dadak aku iki nyapa? Mambung ngene iki gatel iki. Kowe iki mbok ngelingi uripmu ning ndi ngono lho. Ayo. Kok iso Bapak Maidi. Bapak Maidi. Aku lek delok kahanan iki seneng ramu ya. Ngapa? Lagi iki wayangan cepak ya ambulan barang ya wis. Iki apa dikira iki wis bar wayangan anek sing semaput apa piye iki. Loh. Ini fasilitas. Nggonmu lak ora ana ta ngono kuwi. Fasilitas kene iki saben desa, saben kecamatan mesti dicawisi ambulan sama bapak, ngono lho. Meneng Madiun ngeri gitu. Ya ora kok ngeri ya kowe dhewe pikiranmu sing ngeres kok iso. Pak ambulan. Wah kok eram lho aku gumun. Apa-apa disawang kok dadi kuwi. Jane mantan maling apa piye jane kuwi? Maling setore ya kowe lho ta. Kowe nganti maling undang-undange ana, aja ngawur. Maling piro? Ini Pak Kapolres ya lenggah. Pasale piro? Maling iki karek ndelok bengi apa awan? Awan. Awan iki ya 362. Penipuan. Penipuan ki 378 KUHP. Judi kuwi 303 KUHP. Umum lek kuwi. Lho, lah nyapa kok umum? Kowe apal wis paham. Lho wong pinter ki ya sinau. Sing omong pinter sapa? Kowe tau di penjara. Cangkeme. Kok iso? Mbok ning Surabaya ning Mendut 3 wulan. Lho Mas. Biliat nyewunan kecekelno kowe. Mas. Cangkeme lho. Bosok aku lak ya isin dipirsani Bapak. Dewe Mas. Pak Dit, ndak tak endangi ning polsek to. Kowe ora ngerti. Lah kok ning jeruji ngene to. Aku sesuk tukokno sego Padang aku. Pak, iki ra ngerti cerita apa, Mas? Cerita apa? Kowe iki ra tau ndelok sejarah. Sejarah apa neh? Dumadine nglenggahipun Sunan Kalijaga. Nggih. Niku lak saderengipun lak dados Raden Mas Said. Nggih, leres. Dados maling niku. Nah, Raden Mas Said lak brandal Lekajaya ngecu nakal apa wae dilakoni. Mula nakali dhisik ditutuk-tutuk nisuk bar kuwi terus hijrah. Sapa ngerti nulat iso kaya Sunan Kalijaga? Dapurmu kuwi. Lah ngapa ta apa salah apa? Kowe greget nih omonganmu iki. Lho kepiye ta? Sunan Kalijaga. Lah iya. Kembiyen brandal ngerampok, nyolong. Nggih. Kuwi didum-dumne karo wong sing ora duwe. Lah potonganmu ki main menang mbok badhok dhewe. Lah kok dadi Sunan Kalijaga? Kowe iki sing apik iki Sunan Jogokali. Wah kok heran. Ah kula tak anu mawon pae Pak Maidi. Jan berat. Kowe engko ngartekke ngantek blesat kowe. Ngartekne asmane Pak Maidi kleru. Tumpakne ambulan go makam kowe. Tamu iki. Bosok kowe. Aku mau mati. Iki asine iki nyepaki dagelan sing bosok iku. Ora menungso kuwi lak gegemane lak ming napa to, Mas? Ayo Mik gegemane lak jodoh rezeki. Iya. Pajat lan pangkat. Ayo jelasno. Padumu ndawakne omongan karo mikir kowe. Kowe ora ngerti.
Mbak aku sok mati. Aja lali lho kowe. Nyawa? 3 dina kudu mbok Tak selamati le adikku kok kowe. Kowe Mas. Geden aku nanggap orkes. Lho. Wong mati. Tak paling ora yasinan tahlilan. Adik kok tak gedekne lho. Lah iya. Gedekne 7 dina nanggap tayub. Waduh. Aku adikmu. Geden no iya no. Bener. Nyapo lho kowe. 3 dina mbok tanggapke Orkes. 7 dina tayub. Apik 40 dina wayang. Wis. 40 dinanan aja mbok tanggapke apa-apa. Lho nyapa? Gah aku. Lho kowe adikku Mas. Iya rasah. Lah nyapa? Wong kuwi rencanane kowe nyusul lho kok iso. Kok kowe ndadak nanggap, kowe tak tanggapne gembrung kowe. Aku rasa mati ya. Lho, lah ngapa? Surat kematianku ketelisut. Apa ono kok iso? Mas Ayo. Adit, pangapunten kula tak mengartikan nama beliau nggih. Deni iki. Wis gak melu-melu aku. Jelasno. Kowe mbok jejer aku. Moh, bahaya iki. Ki asmane Pak Wali lho kowe. Lho ya paling ora ki tanggung jawab. Ayo, Pak Maidi. Iya. Ayo. Ayo. Lho iya toh. Ampun nggih Pak Maidi nggih. Aku mau sampean. Awakmu lho. Oke. M. Bapak Maidi. MAIDI. Ada 5 abjad. Lah 5 abjad. M. M. Ayo. Maju terus pantang mundur untuk selalu mensukseskan kota Madiun. Ini angel. Aku alon-alon aja mbok uber. Alhamdulillah. Aman. Iki rada beleng. Saurup aman. Wis to, aku ki amanah yang diemban beliaunya akan selalu diemban dan dibawa untuk menjadi pemimpin yang berkualitas dan berkuantitas. Aman. Yo. Mana? Ambulane gak cepak. T. T iki tak culek matamu. Ora ana huruf T gawe T iki. Berarti kowe konsentrasi. Konsentrasi no wedine bleset. Ikhlas apa wae sing dilakoni. Beliaunya tanpa pamrih, murni dalam pembangunan itu dari kantong Bapak Maidi sendiri. Loh, ini loh. D disiplin dalam kinerja. Wong ki yen kepengin sukses harus disiplin pondasinya. I yang terakhir Iman dan takwa insya Allah selalu disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nih, kowe yen pengen kerja barokah, kowe aja ndek pamrih kayak beliaunya. Ngono lho. Aja ndek pamrih, ikhlas gitu Mas. Leres, ikhlas Mas. Ora nek pamrih. Cadangane swarga, ngono. aku ora pengen ning swarga aku. Loh, kok ora kepengin swarga kepiye to? Sing mbomone ku lek ikhlas terus mulih ra bayaran ngono lho. Loh, lah iya to. Bosok lah aku. Loh, berarti kowe yo nampa bayar kowe? Ora masalah. Wah, neraka kowe. Tak lakoni. Loh, lah kok mbok lakoni? Usaha ning kono aku sukses ning sampean. Ning neraka ki arep usaha apa coba? Hawane panas dodol es laris aku. Terus kowe leh kulaan bahanmu ning ndi jajal? Yo ning gone Mbah Surip karo Mbah Marijan. Loh, hubungannya apa? Yo kan yo gawe sirup marjan sampean. Iki ya cilaka kok iso. Ha mula nun sewu sesuai dengan asmanipun Mas Adit. Cobi ingkang rawuh sinten? Nggih, Bu Indaraya lho. Bu Indaraya itu Ibu Wawali lho. Ayo coba. Ibu lenggah di sana. Jangan sampai kamu mengartikan salah. Ayo. Bu Indah Raya ki rasah diartekne asmane kuwi wis kinarya japa. Kok saged? Indah itu keindahan, raya itu gede. Dadi keindahan yang besar itu yang selalu diemban, yang selalu ada dalam beliaunya. Dah gelan aku. Golekno sing angel pisan, iman-iman utek lek mikir aku. Wong kok les sombong ki lho kok iso. Lah iki kok iso ngoten. Sinten mleh? Bapak Ketua Dewan. Nggih. Sapa? Pak Andi Raya. Pak Andi. Nggih. Ayo, itu beliaunya lenggah itu. Ayo. Pak Andi Raya. Pak Andi Raya itu ada yang pertama Pak Andi. Itu ada 4 abjad. A N D I. Sing A pertama, sadurunge N. Nek N wis teko, D nyusul. Wih. Nek D wis teko nusul, I ngancani. Wah, kuwi diwaca apa ki? Andi. Nyantang kleti Mas Adit, cobi. Pripun jenengan iki lho. Lah nggih pun to Mas Adit. Niki wae lho. Pak Andi to. Pak Andi. Lah nggih pun. A niku sadurunge N. Terus D, terus I ngancani. Ngartekne siji-siji kuwi mau lho Mas. Abjate ka A. N D I. Lah, A ki apa Mas? A niku huruf.
Maksudnya Pak Andi itu loh di dalamnya itu ada apa itu? Usus. Oh. Maksudnya dionceki ngono lho. Wah, ya belulus. Aduh, Masya Allah. Pak Andi dionceki belulus. Gini mas. Maksudnya itu huruf lah. Iya. Lah iya kuwi lho. Saya tak kalem karo mikir aku. Dagelan kok mikir ya spontanitas. Menika saka tembung alhamdulillah. Nah, iki. Alhamdulillah yang diemban beliaunya sebagai Bapak Dewan Kota Madiun, insya Allah bisa mensejahterakan warga masyarakat Kota Madiun dan itu nanti akan kembali dalam keluarganya akan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya ngono lho. Dongakne iki penting. Dongake penting. Nantinya keluarga Pak Andi akan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya saya. Iya. Terus Dek, ayo. Dimanapun tempat semua orang selalu berdoa keluarganya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Terakhir Mas. Insya Allah aku yo melu ndongakne muga-muga keluargane Pak Andi dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ngono kok iso. Wong ket ngarep buri kok ming sakinah tok. Nah, sing penting kuwi, papat kiblat 5 pancet. Ora gawe kuwi. Kok iso. Mula banyak kegiatan acara Mas. Wis mudah-mudahan warga masyarakat Kota Madiun dalam situasi ini kelonggaran ini mudah-mudahan kabeh doke bila ini cedake rezekine kesehatan yang selalu ditanamkan warga masyarakat Madiun secara keseluruhannya. Alhamdulillah target dari Bapak Wali Kota ini sudah 95 masyarakat Madiun menapa menika mengikuti anjuran dari pemerintah vaksin pertama, vaksin kedua, vaksin booster pun. Kula niku booster pun parabola, receiver kan sedaya wis. Tambah ono stonebox kuwi lho. Ya nggih ngencepne cengele bojomu kok iso. Wah, iso booster ya wis entek iso. Sinambi mlampah nggih Mas nggih. Nggih Pak, lho aja Pak. Jangan teng niku mawon kok. Ning kene mlaku kok sedalange sapa kok? Maksudnya iki lagu-lagu ngono. Nggih no. Lah niki enten campur sarine komplit kok. Wah, iki jos ora umum. Sinden Tan Madiun niku kok. Sindene panjenengan iki. Wah, niki malah enten sinden sepuh menika waduh. Ora nggih gelungan. Kali nganggo seragam niku. Lah iya. Gawe jaket Honda barang. Pas lho, jakete Honda pas. Cara apa kae jenenge? Cara kendaraan lah ya metik. Iya, Honda iki hobinya nongkrongin dagelan tadi. Honda. Itu dagelan itu. Enggak Pak. Capi. Cahe enak, Cahe jatuh, cahe ji, kuntul cahe banyak, coke bacel kari siji. Pak Diajeng. Kuntul cahe enak, cahe jatuh, cahe ji, kuntul cahe banyak, coke bacel kari siji. Gendera londo Kita sini kuburan mayit Tapi apa Duduk kemotom golek duit, tuh cahe nak cahe jatuh, cahe ji, kuntul cahe banyak, coke bacel kari siji. tuh cahe nak cahe jatuh cahe ji Untuk cari banyak coke kari siji sinden yang penuh dengan pengalaman seperti ini. Ora ana sinden Madiun sing istimewa kaya iki. Ya. Sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika. Cuaca kan ora mesti, Pak. Lek mbiyen ketiga ya ketiga, lek rendeng ya rendeng. Saiki mboten. Sing darane ketiga sok kalau udan ya deres. Nggih. Antisipasi suasana nggih penangkal petir barang. Kowe iki kudune ngerti Mas Jo, iki nggih tenger. Nuwun sewu nggih Mas Adi nggih. Nek sinden sing tanpa cunduk mentul, niki pun kena nggih tetenger Mas. Heeh. Pripun? Sinden ki nek gawe gelungan kok urung gawe cunduk mentul. Ki berarti tanda-tanda masih menjalani proses pacaran. Ngono lho. Nek cunduk mentule siji ngene iki, berarti sinden ini sudah menuju ke jenjang tunangan. Cunduk mentule kok loro, berarti sudah menuju ke pernikahan. Ngantek enek sinden sing rambutnya murat-marit. Berarti niku bar konangan. Oh ya apik gitu. Bar konangan bar tanggapan wayang. Iya, ora sempat cucul ya kuwi. Ora sempat cucul ngoten. Asmane sapa, Nduk? Nggih dipun tepangaken lek kluthuk nggih. Pak Lek Gundul.
Aku sik enom lho, Nduk. Lah kedaen apa to? Ya Mas ngono, Mas. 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 Sesuai karo penggaweanku. Aku kan ning omah kan selama pandemi kan dodol Mas aku. Lho. Cabangmu pirang gon? Loh, nyapa cabang? Langsung tak ayahi dhewe aku. Lah toko Mas jenenge toko Mas Jogluduk Ya ngono. enggak. Loh, Aku langsung terjun ke lapangan. oh berarti langsung dadi sales kok. Saya. Oh, Ning terminal ngono. Loh. Takul Mas aku. Loh, lah kuwi guwa pra yo dirampok kok. Nanya aku dadak nggo barang ya. Lah bakul Ya, Mas. Ya langsung ning terminal nek bis Mas, sak paling-paling Mas. Ngemis nek kuwi. Lah iya go. Asmane sapa, Nduk? Diajeng Chandra Mulya. Dalem endi? Tuban. Tuban. Nggih. Aduh layakno ambu koyo tuwak iki mom. Lah. Lah nggih lah wong kula bakule kok. Tuban ya? Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Tegese saka Tuban, Nggih. bengi iki iso ngregengke sing dadi hari ulang tahunnya Kota Madiun yang ke-104. Alhamdulillah. Bocah ki nek ketok alus ngene iki nun sewu Mas Ade. Nggih, pripun? Wong wedok ki nek didadekke bojo, golek wong wedok sing ngene iki. Sing pripun? Lho, deloken alise tempuk. Wah, duh iki Ki malah. nandhake wong wedok ki yen rambute alis ki tempuk. Berarti iso seneng menyambung silaturahmi di antara keluarga pisan dan keluarga bojone dhewe. Nah. Lho, ngoten lho. Ngono ya ra, Nduk. Cocok. Berarti ulu sih mbok mene. Ulu, rambut ki penting. Ki, kaya ki. Ha, nggon gudhek kanthi kuping ki, rambute ketel. Iki mbok dadekne bojo apik. Mergo ngrungokke apa sing diomongke wong lanang, gemi ngestiti bekti. Wah, omong-omong yo tuwek iki ya. Lho, kowe iki nek tuwek umur kowe nek nggon kasepan beda iki. Ha, ndelok iki wong wedok. Len bringosen. Wong wedok ki nek apa wae wedok nek bringosen dadekne bojo apik. Ngono lho. Kucinge rabine. Lho, maksudnya iki lho kok iso. Iki tembunge Berarti enek ulune ya? enek ulune. Berarti lek akeh ulune Wong wedok sing pangucape iso nata karo priya. Dadi paling ora karo bojo ki iso sopan santune ana. Duh, apik tenan iki. Ki deloken ki. Nggon bathuk ki rambut tok ki apik dadekne bojo. Pemikir masa depan keluarga. Bojoku yo rambute lek cah-cah karo akeh rambuté bojoku. Apa iya tuh? Alise kewetel. Heeh. Kene yo ketel. Rai rambut tok. Berarti setia lho kuwi. Anake gendruwo. Kono yo mbok rabi lho kok iso. Sing gelem karo aku yo demen tok. Ngono. Tembakipun apa, Mas? Iya, iya. Niki Sampean ngene. Sampean wong Tuban iki dalam rangka hari jadi Kota Madiun yang ke-104 mengucapkan apa? Ya, ya. Oh nggih. Kagem masyarakat Madiun, mugi-mugi sedaya tambah maju. Amin. Berkah barokah. Tambah cerdas-cerdas generasi-generasi nipun. Amin. Wah, ngono lho. Generasi iki penting lho. Iya toh. Generasi bangsa kuwi terletak di dalam pundaknya masing-masing. Bener, bener. Madiun istimewa. Nggon kuwi nom-nomane isine masalah generasi. Ngapa, Mas? Apa? Mek info chip. Lah kuwi mergo kumpulane to, ngono, kumpulane kok iso. Menika larasipun ngagem menapa? Slendro. Slendro, slendro. Menawi dipun ngaturi Sri Huning ngoten pripun? Wah, lah, mungkin. Ajene kok Sri Uning, Serigala kula ladeni. Kok Sri Uning. Ning ngapine Sri Huning niku nggih, Mas? Mari Sri omong. Huning niku ngajenge nggih Brahman sik ngono lho. Lah, mbok nggih kok. Sri Huning iki. Lah. Nuduhke tenan. Wah, nggih. Sri Huning Oke, iki Pak. lawane Tuban. Nggih, Pak Di. Ngono kuwi durunge lagu. Wes. Ngono kuwi nek sampean Pramen. njaluk pramen ki mbok matur sama Pak Maidi. Pripun? Wayangan ya ben wayangan, nek pengen pramen toprak ya ben ketoprakan dhewe. Lho. Ngawur iki dadekne siji. Lho lah ngapa? Ngirit. Ketoprak wayangan ludruk iki. Apik iki ya apik iki. Ngono. Ayo. Jadi Nduk. Nggih. Seneng kuramu. Panggunge permanen. Tak. Atos iki, Mas. Nggih, ndak. Mulane cepak yamblan, mbok menawa engko dalange geblak kan langsung. Ora itu lho dadi Ora dalang ngerti lho. dadi dalange senajan to si Taruna ning abot lho kuwi. Ah, botok dilakoni lho. Lho paling ora delon sikil silon jejeg keprak mripate mendeleng delok wayang tangan sik ngobahke coba. Ket biyen ki dalang yo nyawang wayang merem ngene yo. Dukun pijet ya. Kowe maido terus kok kowe isane kok. Coba Nduk. Ayo. Sinebut. Waduh. Enek anting-anting iki wae iki. Iki tai lalat di pipi itu penting. Niki to. Ya, tai lalat. Bojoku godine tai kebo iki. Sing apik ndang dilaten. Iso celelekan
Gak maju ndak? Nggih. Laku piye, Mas? Pake kemujenge saman aku. Pak sinten? Bapak iki Oh nggih. Pun ayem kula nek ngoten niku. matur nuwun kalau sampun dipun transfer, Pak. Mbah nuwun. Lah kula derengi. Engko tak transfer tekku. Lah kowe duwe Tenane nomor lho. rekening apa ora? Duwe nomor apa ora kok iso? Ya rekening listrik kan apa to rekening listrik. Rekening listrik. Alah padune. Ya. Putri Kangsu Lestieng Warani Swira tanggapan masalah. Kok ya bisi ora men sriune kek piye. Ngono kok anak toprak to le. Ngene iki bapak menendur isin. Aku ki jenenge wong ora ngerti ki takon. Ben supaya apik kok iso mangsamu. Anak toprak. Srihun ning mustika Nemen. Tuban Siling boro. Sajae jenengan kok pengen bawa to, Mas? Boten. Anu kula mek ngeling niku adik kula niku. Kula aja meneh kok bawa kula ni nyawang jenengan wis seneng ra. Alah alah. Bocah kok menik-menik ayu. Kowe Aku lek mbok- wong ayu tenan mulih bojo kok pateni aku wis. Kowe aja sia-sia lho. Di mana kesuksesan seorang suami itu karena adalah doa seorang istri yang selalu mendampingi. Piye mau kamu? Loh, suksesnya suami itu Di karena sampingnya loh, ada istri yang setia. Di mana ada suami yang sukses, berarti di sampingnya ada istri yang setia. Ngono lho. iki pribahasa yang menjerumuskan. Kok iso ngono piye coba? Pribahasa Ayo yang klarifikasine coba. pribahasa yang bersimpangan dengan apa yang menjadi prinsip hidup saya. Lho kepiye kuwi? Di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri, Istri yang setia. bahasa Indonesia, pelajaran bahasa Indonesia itu ada sinonim dan ada Antonim. antonim. Ada persamaan kata dan ada lawan. Kata. Berarti di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Setia. Lawan kata nih, sok ben lek sing lanang ora sukses, bojone gendak aneh. Ya ora kowe? Iya. Lawan kata kuwi. Lah iya bener. Sing bener duduk kuwi. Lah kepiye? Di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya ada istri yang setia. Jan jenengan jenengan ya opeh saiki jenengan anak tek meletik, anake Mas. saiki loro wis dadi wong kabeh pikiranmu kemelinti kowe. Loh, mau ini dadi munyuk ya Mas Amun. Kan biyen dadi wong. Maksudnya ki wis mentas ngono lho. Biyen klelep kok. Alah nggih lak meletik to. Iya lho. Sekolah ning ndi to Mas? Dalam Sekolah sampe ning ndi? alah kula niku ora otodidak. Niki tesik terah saking abdi dalem Mas. Lho nggih. Lho pripun to penyalak Solo. Solo Mas. Ngono. Kanjeng Raden Tumenggung, Bang. Lah kula niku malah sak nginggile. RM. Raden Mas. Rosokan menungso. Seirmu pagah ngumpan. Kok pagah ngumpani Mas aku. Sriuning lali lah ketoprakan. Putra Kanjeng Sira lawe Duk prangkung bojana Suara sepenak kaya ngene iki jan tenan. Bojomu mbok kon diet kaya iki awake ben iso apik ngene nek nyinden. Bojomu kuwi lho. Bojoku diet malah ngisi-ngisini kok. Wong diet tok ngisi iki nyatane diet ya sukses kok. Bojoku iki diet malah sing cilik awake ndase malah gedhi kok. Bareng foto keluarga malah kaya katen bat. Babela. Giyak-giyak. Maka bukan mikir ya aku wis.
Wiratmaya Ayo ndang golek kentongan. Nggih. Ngono. Ngapunten Mas Adin. Nggih, monggo. Amati. Rangira sriuning gugur dadi mustikaning tubah Langsung serempet. Sri Huning. Ya kene apik tumindakmu kowe. Pripun Kang Mas? Sawisipun Kakang kentongane. Sawisipun Kakang teka ning kadipaten kapapak sak bergadianing para prajurit ya kene entuk palapuraning para nayakaning praja kowe wis tumindak sedeng Kula tumindak sedeng pripun Kakang? Lah balik dikentongi Sri Uning tak dialog sih, suwukno sih. Gusti Prabu Sladikrama apa bener wis Nah, ngono lho, sikit terus. Wow, ketoprak. Ya, bener. Gusti Sladasi. Gusti Prabu Sladikrama apa wis bener cumondhok ning papan kene. Ayo, kowe kondo bloko ya. Ketoprak. Kula boten tumindak sedeng, Kakang. Kowe ra tumindak sedeng. Boten, Kakang. Kandhamu goroh, nyatane kowe wis sesati. Toprak ming tok-tak tok-tok tok lho. Ketoprak puriane ya. Ora pegel kepiye lah aku ngomong karo Sri Tanjung lagi diajeng turuk. Gusti turuk. Ha iki ketoprak sewengi ming tok-tak tok-tok tok lho iki. Lho sing kentongi sapa? Lah kowe kok Aku imbunan iki aku sing modot iki. mangsamu. Ya kono, kowe penak mek tok-tak tok-tok tok. Genti lho. Mangsane. Sri Tanjung. Sri Tanjung iki karo Sri Paksa. Ono. Karo Wiratmaya lho. Sri Huning. Sri Huning karo Wiratmaya. Sri Huning. Musuh Tanjung kok. Sri Huning. Dalem Kakang. Pun Kakang wis kapang banget kan kowe. Napa saestu Kakang? Kuwi tenan, Cah. Paribasane suwe banget pun Kakang ora ketemu karo kowe. Apa? Masa ketoprak iringane Sagita. Lah piye to? Kok kleru lho aku. Apa kleru? Ketoprak kok iringane Darut Koplo. Ojo ngrusak ketoprak. Ora ngrusak ya tenanan kok iso. Ayo kono. Sri Huning. Duduk. Dalem Kakang. Kisane piye iki? Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba kowe Cahaya. Napa saestu Kakang? Kuwi tenan. Napa saestu? Sing ketoke kowe kok haus. Lah salah aku ditarik-tarik lho. Ora kok haus sentuhamu iki kurang kepenak. Sri Huning. Inggih Kakang. Ndak jaluk aja maju ning palagan ya Dian. Lajeng kula kedah pripun Kakang? Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung apa Sri Huning? Kowe ra bingungi lho. Melu dia langsung ki bingungi dagelan. Sing jelas Sri Tanjung apa Sri Huning? Ngene sing apik ganti Sri Minggat.
Aku ki muni Sri Tanjung, gani Srune Sri Tanjung. Nah, ngono lho. Jelase ngono lho. Toprak ra to main engkel-engkelan. Aku tanya oke sing do mati barang kok. Wah, kek. Sri Tanjung. Inggih, Kakang. Ah ngono. Yen nganti kowe ora kandha bloko, pun Kakang bakal perjaya marang Srami. Saestu Kakang, kula boten tumindak sedheng. Kowe ora tumindak sedheng. Boten, Kakang. Agak kesukaan. Suasanane ben kenek. Kowe wis blenjani katresnanku si Tanjung. Boten, Kakang. Sepira bote golek tumbaling praja Mas Tulung Plengkung gemulut tunggulung nyatane kowe malah tumindak seding ana ing papan kene. Biyong Ban. Ering. Dadi apa? Biyong Ban lho. Kancane iki lho, Abdi. Ngono ae. Lakone cepet kuwi. Nah, ngono. Biyong Ban. Dawuh katimbalan. Kering. Baby sister. Engko sasake mulih raiku dirbung semut kan. Ora ana liya kejaba kowe sing ndak utus ngawat-ngawati Mboten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri. Nanging keng menapa penjal menika tetep ndakwa menawi Gusti Putri menika tumindak sedhek. Yo kene kowe sing manah kula Gusti Pati. ora minangka dasto abdi kanes. Nanging kabeh dados abdi kinase sakit rasing manah kula. Ojo menapa nyendakwa. Mboten priya kang dipun tresnani kejaya panjenengan. Gusti Putri menika tresna sanget kalian panjenengan. Ora mila saking menika sampun dakwa malaikat. Yen menawa sakit rasing malah kula Gusti Mas. Aja mung mila saking menika. Omonge mbok entekne dhewe kowe kaya Agus Combrus kowe. Omonge mbok entekne dhewe. Omonge gentenan. Mumpung kethoprake main. Iso. Sawi perai. Ayo Sri Tanjung. Kowe kandha bloko Sri Tanjung iki. Suwira tanggapan nayeng Kresna. Ayo, kowe ana kene, kowe kene. Kene. Wong kok iso sembrono. Enak. Letak gaya ngawur. Sri Tanjung. Inggih, Kakang. Kowe apa ora ngerti apa sing ndak cekel, Menika keris Kang Mas. Kula ngertos, Kakang. Yen menawa kowe ora gelem kandha bloko bakal tamake ana sarandune badanmu kowe. Ayo kakendang kandha kowe. Kula boten nate tumindak sedheng, Kakang. Piye? Kula boten nate tumindak sedheng. Kowe ora tumindak sedheng. Kula boten nate tumindak sedheng, Kakang. Kepiye kowe ora tumindak sedheng, Sepisan meneh ambal ono, Kula boten nate tumindak sedheng. Kowe ora tumindak sedheng. Mas Bram. Drame telat. Omongono to. Drame lanang kok telat. Oh, maksud piye? Lho. Sing ndram lanang, Mas. Nutuke kuwi lho telat kok iso. Oh, tak kira lek telat. Serembak. Ayo. Kowe bloko si Tanjung. Saestu, Kakang. Ora kandha bloko. Sampun tak siap kalian gegar. Melu-melu. Aku kena lho. Melu-melu kowe. Jenenge Patih apa Ula Sawa? Kok Kaki ndak kondo. Saestu, Kakang. Saestu, Kakang. Kowe becik ora gelem kondo bloko Kang Mas. kok Kapejana kula Kang Mas. Saestu kula boten nate tumindak sedheng. Kowe njaluk ndak pateni. Nanging Nanging kepiye si Tanjung?
Kula meling Kang Mas. Menawi Kita isik nama budek. Isi ya kene. Menawi. Ludira kula. Anggota Bacin. Kula tumindak sedeng. Kowe kandha yen ludiramu anggota amis ateges kuwi tumindak sedeng. Sak banjure Ananging menawi ludira kula anggota arum, kula boten tumindak sedeng, Kakang. Isi bener. ayo ngadeko. Ngadeko. Siji, ceng cek cek ceng cek cek ceng cek cek ceng. Si Tanjung. Nggih, Kakang. Ora guna kowe kakean kondo, nanging sakabeh kandhamu ora bakal bisa buka ati Gusti Tanjung. Hei, waspadakno. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ana ing papan kene, luwih becik kowe sumikir Si Tanjung. Panjenengan tega karo Gusti Putri. Aku kelingan paimi bakul pecel stasiun kaya kowe. Terus Gusti Putri. Nyapa to jane? ayo sumikir. Sumikir. Iya. Bakal ndak buktekke sak kabeh kandhamu diajeng Si Tanjung. Sip. Lah, plek. Sendeno. Nah. Waduh. Cocok geblak ini lho. Angel. Beluh. Sing dhuwur kok durung mambu, Seng. Beluh ora Si Tanjung. Waduh. Si Tanjung. Jebul diranan gocoanmu. Si Tanjung. Waduh. Kladuk aku mateni garwaku Byungban. Byungban, ayo nyuwun pengadilan dirukti bebarengan ya Byungban. Boten saged. Lho. Garwaku Si Tanjung jebul dianggoto. Kula sampun matur dhumateng panjenengan mlayu Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng nanging kula tetep nyambut percaya. Sakit terus sing malah kula sakit. Ayo dirukti bareng-bareng Byungban. Boten saged. Yen menawa garwaku wis tumekaning pati. Jumeneng. Junemeng. Kepiye? Utang duit sahur duit, utang pondo sahur pondo. Disareh menika bendera ingkang sangat kula tresnani. Saged boten saged kedah mati saking tangan kula. Aja, as. Wah, aduh. Aduh, Byungban kowe teko kowe. Aduh. Byungban kowe teko. Kita enek sing urung mati. Aduh. Yo pas kuwi. Aduh. Langsung kula ngetek. Guna apa aku urip? Bendera loro kekarone wis tumekaning pati. Tinimbang aku urip ora ana gunane luwih becik aku mati. Terus piye mati kabeh ngene gitu. Tek ketek. Lah kok kowe turu golek buantal penak men.
Aku nyisih rene lho. Lah sing goblok lak ya kowe to. Lah ngopo? Lah nek barang jos nyapa minggir. Wah, ya paling ora ki nek patese kok iso Engkarek matine bro golek sing penak to.